dewa, menungsa apa siluman? Pitakone Sang Ayu. Kidang Telangkas mlengak. Ing piwulang agama sing digilut ora ana tembung widodari, sing ana mung malaikat. Ora ana kahyangan, nanging swarga neraka. Sapa ndurat jejaka iku, sak pandurat jejaka iku bingung. Nanging nuli sinamun ing samudana. Wangsulane, aku bangsane menungsa, aranku Kidang Telangkas. Omahku ing Desa Tarup, mula aku karan Jaka Tarup. Pancen aku iki jejaka, durung duwe bojo. Aku nagih prasetyamu sing jarene sapa priya bisa nutupi rangmu bakal sira bekteni minangka bojo. Tak ngono to? Nawang Wulan ora bisa selak.